Hari ini seperti biasa ya guys, wajan udah aku tangkringkan, bumbu ya wis tak masuk nih. Ngopo meneh lah orang masak. Halo assalamualaikum. Halo para istri-istri CEO yang baik hati, cantik dan tidak sombong. Jangan bosan-bosan ya kalau lihat aku lagi masak gitu-gitu aja, tapi ya nggak apa-apa ya guys. Tahu nggak sih isi kepala emak-emak tiap hari itu pasti bingung dengan masakan. Hari ini mau masak apa, nanti sore mau masak apa, sesuk wis dipikir nih meneh. Astagfirullahaladzim. Tapi ya sudahlah, nggak apa-apa ya guys. Anjay banget nggak sih? Ya sudahlah, kembali lagi ke wajanku yang tadi yo guys. Iki tiba-tiba bumbunya singkat aja wis matang, rupanya wis ireng kecoklatan lagi. Bahan sing arek tak sayur wis seru tau, berarti arek nyayur opo. Lagi setelah bumbune iki tadi wis matang, iki moro tak wae banyu sakne ya guys. Gak usah akeh-akeh, pokok yo sak cukupe wae. Lagi moro-moro iki sing jengkol sing pokak karo iwak asine iki moro tak cemplungno ngene iki mau yo wis tak kei seasoning ya guys. Sing gula, sing garam dan penyedap rasa, pokok sesuai seleraku ngono kuwi. Setelah itu aja lali sayur iki yo diodak-aduk ben iki bumbune iki kecampur kabeh karo sayure. Lah barek ngono ki mau wis tak udah aduk, ternyata tak cicipi yo guys, iku rasane iki kurang asin yo kurang gula, iki mau ki makane wis tak tambahi uyah. Terus habis itu iki yo wis tak tambahi gula, malek ngono kuwi yo tetep tak udah aduk ngene iki ben kabeh rata. Halo para emak-emak dan para istri CEO, kalian dino iki pada masak apa? Wis pokok aja bingung-bingung, masak yang ada saja ngono kuwi. Lah iki aja lali yo sayurku ki yo tiba-tiba wis arep mateng wae ngene iki penampakane setelah ketemu wis udah aduk tak kelencung kuwi lah iki. Nah iki wis mateng ya guys, ya wis bye, dadah salam.